Ing sawijining dina, Andien, Bunga lan Cika sinau kelompok ing omahe Andien. Sawise rampung sinau kelompok, dheweke kabeh santai lan ngrembug rencana prayan akhir minggu bareng-bareng. Delok lorek, pantai apik gak sih? Anak promo mana? Wah iya iku apik nggih foto-fotoan. Ya apa? Ben awak dhewe liburan ing kono. Ojo rek, saiki ku musim udan lan ombake ku gede banget. Ya apa lek awak dhewe golek panggon liya ae. Kaya nang kebun binatang kan luwih aman kuwi. Oh iya uga sih, saiki kan musim udan. Nek awak dhewe merono terus udan kan bahaya. Mending awak dhewe nang kebun binatang wae, bener apa jare Cika. Tapi rek, iki pantai promo lho, toh gorong tentu anak maneh. Gile aja udah merono. Lho Din, kok kowe luwih penting promo sih? Apa kowe orang delok berita yang saiki ku akeh musibah banjir. Buktine nang Jember ae wis akeh daerah-daerah sing kena banjir. Nah iya bener, mending awak dhewe golek aman wae wis. Iya rek, aku ngerti, tapi awak dhewe hati-hati pasti aman kok. Bencana kuwi ora iso ditebak lan bisa kapan wae teko. Yen awake dhewe pancet merono, ya mesti bahaya pisan lah. Nah iya bener iku, wis mestine awak dhewe kudu siaga ing musim koyo ngene iki. Toh luwih becik akeh tempat wisata sing lebih apik teko pantai. Aman kok rek, wis tak percaya nang aku. Ayo ta lagu, Cik. Ya wis, aku arep wis, tapi dolanan nang pinggir pantai ae ya. Iya. Piye, Bung? Arep ta? Ya wis aku melu wae, nanging kudu hati-hati yo rek. Din. Rek, wis sore iki. Aku tak mulai Din. Iya. Hati-hati ya, Rek. Ya. Boleh dhisik yo. Iya. Assalamualaikum. Salam. Dekne kabeh akhire mutusaken kanggo lunga prayan akhir pekan menyang pantai. Pas nganti ning pantai, awan mendung wis ngemuli daerah pantai sing dekne kabeh kunjungi. Duh, kok wis mendung ae iki yo, kayake kate udan. Iya, awak dhewe durung apa-apa, wis mendung iki. Salah rek, ayo tuku tiket ae, gak apa-apa. Sakwise buyar tuku tiket, dekne kabeh mlebu menyang area pantai bebarengan. Deleng langit sing mulai mendung lan banyu segara sing mulai bergelombang gede, Bunga lan Cika mulai nduweni firasat sing ora enak. Nanging beda karo Andien, sing tetep asyik dhewe nikmati kahanan pantai lan foto-foto. Nalika Bunga lan Cika ana ing daratan pinggir pantai. Bunga lan Cika manuti wae ajakan Andien kanggo foto bareng nang tepi pantai. Nanging dumadakan udan mulai nelesi area pantai. Lan dekne kabeh kaget banget pas saka kadohan kedelok ombak sing gede banget nuju menyang arah dekne kabeh bertelu. Cika lan Bunga langsung cepet nggeret tangan Andien kanggo mlayu lan ngadoh saka pantai. Dekne kabeh akhire ngadohi area pinggir pantai. Andien wedi banget lan dheweke nyesel banget amarga meksa kanca-kancane lunga prayan menyang pantai. Alhamdulillah rek, awake dhewe ora ngapa-ngapa ya. Iya ombake gede banget aku wedi. Rek, aku jarak sepuro ya. Gara-gara aku gak ngurungi kalian kabeh, aku maksa kalian menyelam pantai. Iki kabeh salahku, sepurone ya rek. Iya ora apa-apa Andien, wis awak dhewe iki kudu hati-hati nang musim udan iki. Aja nangis Din ya. Dekne kabeh akhire pelukan lan ngenteni udan mandeg. Waktu udan wis mandeg, dekne kabeh mutusaken kanggo mulih menyang omah bebarengan. Alhamdulillah wis reda iki rek udane. Ayo wis langsung mulai. Iya, aku bisa kesel sing Indonesia nang pantai. Ayo kita balik. Aduh, sen kesel saya tak
Sangantine ning omah dhewe-dhewe, dekne kabeh bertelu langsung ngresikno awak lan ngasuh. Saka kedadian ning pantai, dekne kabeh bisa piwulang arep pentinge ngati-ngati lan mikirke apa sing arep kedadian kengarepe sadurunge njupuk siji keputusan sing digawe bebarengan. Sekian dari kelompok kami. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.